I'm okay, I'm fine. Kincana, Kincana, teng neng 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 neng. Ku menahan rasa sakit, rasa sakit. Few moments later. Iki cerita tentang Pandhawa. Pandhawa 5 yaiku Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nakula, lan Sadewa. Pandhawa 5 iku muridé Pandhita Durna. Pandhawa sing barep arane Raden Puntadewa. Peparab liyane yaiku Yudhistira, Darmasuta, Ajatasatru, Bharata, Dwijangka, Darmakusuma, lan Gunatalikrama. Raden Werkudara iku putrane Pandhu Dewanata lan Dewi Kunti kang nomer 2. Raden Janaka yaiku penengahe Pandhawa, jeneng liyane yaiku Arjuna, Danajaya, Kirti, lan Parta. Raden Nakula lan Raden Sadewa iku satriya kembar, lair saka ibu Dewi Madrim. Tembang Macapat Pangkur cerita babagan Pandhawa. Iki cerita bab Pandhawa saking ibu Kunti lan ibu Madrim. Ganti Rama asma Pandhu, putra cacahe 5. Puntadewa, Werkudara, Arjunaga, Adi Nakula, Sadewa. Urip rukun tansah